aturaken pujalan puji maring Gusti Kang Maha Suci ingkang welas kelawan asih ingkang welas kelawan asih mugia siang salpitulung mugia ngangsal rakayu saking kula separakan sabili wonten kasawonan nyuwun agung pangapunten nyuwun agung pangapunten. Ingkang kuasa memuji memuji ning Gusti Kang Maha Suci ingkang welas kelawan asih mugia siang salpitulung mugia siang salarahayu saking kula separakanca seniman seniwati manunggaling budaya seni manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang seumur dibakal ilang seniman seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang seumur dibakal ilang seumur dibakal sirna beli bakal sirna kali seni sandiwara bina remaja indah dipun pengpe langsung dumateng kang uli suskusnara penanggung jawab kang kudoni sasapuwe mimi hajat carati pelindungi bapak ibu puji alamatipun saking desa Majasi kecamatan Sriya Kabupaten Damai desa Minyak Seni sedaya seminyak seni sedaya menghormati lelapan dalu puniki bili wonten kesawonan nyuwun agung pangapunten. Melarning alam lakir yen kula kudu sepikir yen kula kudu sepikir ning segala tindak laku
gotong royong bebarengan gotong royong sauyunan Bapak Panitia Sedekah Bumi sareng Ibu Panitiana Keding sedaya sami nyaksini sedaya sami ngormati dilali-lali angger lali Bapakku ono sareng Ibuku Rinai Keding boten ketinggal sareng Ayah Audrey sareng Kang Cokro minangkene wong paling eman sayang dewe sareng sing duwe studio sing duwe gambar dewe studio sing duwe gambar bening sareng Papai Wakyu minangkane mantan tuan rumah dewek sareng Nok Badria Kang Sukandina Keding saking emane-mane wong seduluran Yosep sing duwe Jepang anak putune Bapak Castani ngaturaken matur kesuwun sanget sareng Abai Putri sing duwe 3 putri dewe sareng Bapak Kusnadi Bu Siti Purwati mantan tuan rumah sing duwe banyu RODW sasampun ngaturaken matur kesuwun sanget dumateng mantan tuan rumah Bapak Kusnadi Nok Badria Kang Sukandi sarang Mimi Sarila Bapak Talile Keding boten ketinggalan sarang Yayu Uun Kang Darno Keding Kang Darno Yayu Uun boten ketinggalan sarang Mimi Ajat carini sing nok cin sene Keding wong Taman Sari Lalaya dewe saking emane-mane wong seduluran Mama Ros sesepuh bina remaja indah wong babakan Jaya dewe sarang Bapatam minangkane sing duwe tenda Juita dewe minangkane sing bayari Bapak Panitia mbok tuane Dede Gemoy wong sing paling eman sayang mbok tuane Dede Gemoy sareng Ayah Cantika Elvana Keding Ayah Cantika Elvana wong Komdak dewe Ayah Cantika sareng Papai Wakyu mantan majikan aduh Papai Wakyu bok tuane Dede Gemoy sareng Ayah Audrey saking emane-mane wong seduluran Kang Cokro Yayu Uun Kang Darno singga tuang ketilang dewe Mama Ros wong babakan Jaya Mimi Ajat carini sing nok cin sewong Taman Sari Lalaya Mimi Sarila Bapak Talil sareng sing duwe studio sing duwe gambar dewe dalan sing duwe studio studio sing duwe gambar studio sing duwe gambar sing duwe studio sing duwe gambar dewe aduh Mama Cantika
Mame cantik Pape Wahyu mantan majikan dewe sarang Abe putri sindue 3 putri Aa Yosef sindue Jepang anak putune Bapak Castani Bapak Kusnadibu Siti Purwati mantan tuan rumah sarang antara Sonoy Keding aja lali antara sono sing de bala sewu antara sono sing de bala sewu dewe saking mana-mana wong seduluran bok tuane dede gemoy bok tuane dede gemoy sareng ayah Audrey wong sing paling eman sayang ayah Audrey yen awan dadi bayangan ayah Audrey yen bengi dadi impian Kang Cokro yen awan dadi bayangan yen bengi maning dadi impian yen awan kebayang-bayang yen bengi keimpi-impi yen awan dilali-lali yen bengi li bakal lali aduh ala iya ay Audrey sing hormati sareng Yayu Uun Kang Darno sing duwe tong ketileng sareng Mimi Sarila Bapak Talile Gede bok tuane dede gemoy bok tuane dede gemoy ayah Audrey saking emane-mane wong seduluran Mimi Sarila Bapak Talil Mami Vika Bos Surabaya Kang Sukandi Nok Badriang Bapak Tam Singwe Tenda Juwita sareng Pape Wahyu Mame cantik ane Keding Pape Wahyu mantan tuan rumah dewe Ibu Kusnadibu Siti Purwati minangkane mantan tuan rumah sing RO dewe lumpuh darat kejentul lawan sampean do khusus kanggo bok tuane di gemoy duduk saking kula rebut cintane wong sejen tapi senyatane ora bisa keleleng umpama cinta bisa dicegah memefikan perasaan ora beda pira mungkin wis terlanjur
Mami Vika demen laki dan batu, tapi ning batine wis kerasa hancur. Bisikan cinta wis nempel ing dada Mami Vika, sing gawe kula ora berdaya. Mami Vika bos Surabaya, senajan kula ora dikawin, kang kula rasane prikatin aya Audrey. Wong loro ana ikatan batin, bok tuane dede gemoy mong ganggu laki neng batu, angkula sipati wong wadon, gampang nangis lan gampang ketuwung, wong demen durung kelakon. Mungkin wis terlanjur kula demen laki yang batur, tapi senyatane batin kerasa hancur. Bisikan cinta bisa dicegah, gawe kula ora berdaya. Kakangan kula pengin kesanding Mami Vika bos Surabaya, senajan kula ora dikawin, kang kula rasane prihatin Papai Wahyu. Wong loro ana ikatan batin, lamun cinta bisa diukur, mong ganggu laki neng batu, kang kula sipate wong wadon, gampang nangis lan gampang ketuwung, wong demen durung kelakon. Dudu saking kula rebo cintane wong sejen, tapi senyatane ora bisa kelalen nono kire. Umpama cinta bisa dicegah, perasaan ora beda pi.